Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in amma ba'du. Kajian tafsir Al-Qur'an memakai tafsir Jalalain, insyaallah bisa kita lanjutkan. Kita sudah berada di Suratul Anbiya ayat ke-83. Wa ayyuba idznada rabbahu al-ayat. Ayyul Qur'an ilinga sira Muhammad ayyuba ing Nabi Ayyub. Wa yubdalu lan digawe badal min Husain Ayyub apa idznada ya nalikane. Undang-undang utawa ndedonga nyuwun sapa Ayyub robau ing pangerane Ayyub. Lam mabtulia semangsane diuji sapa Ayyub bifaq di jami'i malihi. Kelawan kehilangan semua hartanya. Jadi ngeten nggih. Setan niku pancen senengane ngridu. Wah, ono seorang nabi namanya Nabi Ayyub. Nabi Ayyub itu sugih, kaya raya, orang terima sugih, kaya raya. Lan putrane yo apik-apik kabeh awalati. Anake do mati. Wa tamziqi jasadihi lan dirusak jasate. Dadi akeh sing do krana diganggu karo setan, disebuli ngono kuwi nganti do gosong do sebagian daginge do mereteli. Ujiannya gede banget. Kaya-kaya sing nabi sing ujiannya paling gede termasuk Ayyub niki. Wa hajri jami'in nas lan oleh ngedohi sekabehane manungsa, wong-wong do ora kelem nyedak karo Nabi Ayyub. Lahu maring Ayyub. Lah Nabi Ayyub iku duwe garwa sing setia. Di saat orang-orang iku wis do menjauhi semua, beliau tetap setia, anake do mati, bondone entek. Nabi Ayyub gerah sing ora diketahui apa penyakite gangguan setanmu. Illa zaujatahu kecuali garwane Nabi Ayyub. Jenenge garwane Rahmah bintu Afraim ibnu Yusuf putune raja Rahmah. Jadi Nabi Yusuf duwe putra jenenge Afraim. Terus Afraim duwe anak wedok jenenge Rahmah. Rahmah digarwa karo Nabi Ayyub. Nisbate putune raja Rahmah iku saking cintane karo Nabi Ayyub, senajan Nabi Ayyub jatuh miskin, anake do mati, awake do kena penyakit yang luar biasa rekosone, Rahmah mau tetap setia. Illa zaujatahu, kecuali istrinya Nabi Ayyub. Sinina ing dalem piro-piro taun, salasan yo telu au sab'an to pitung taun. Ada riwayat 3 tahun, ada riwayat
7 tahun, bahkan ada riwayat lebih lama lagi. Au samania asyarata utau 18 tahun, ya Allah. Wadika lan digawe rupek apa aisyuhu kehidupane Ayyubmu. Masya Allah. Dwi bojo sing setia iku bagaikan mutiara, ya. Wong keadaan dari kaya raya jatuh miskin, anak hidup mati, wong loro sisan tetap setia, dijauhi masyarakat tetap setia. Lah Nabi Ayyub sempat ngantek niki, ngantek apa jenenge matur karo Gusti Allah. Mature iku nalika wis jatuh miskin, anake mati, wis loro-loro. Lah kenapa? Ning awal-awal sabar piye? Menerima apa yang diberikan oleh Allah, cobaan itu beliau menerima. Tapi ketika masyarakatnya kemudian menjauh, banjur tugas dakwahe rak terganggu. Ngoten lho. Mikir tugas dakwahe ora terganggu. Matur anni aibi anni kelawan sak temeneng sun bifathil hamzah bitaqdiril ba'i hale nganggo nekdirake ba' aibi anni iku masa wis nemoni ni ingsun apa guru kerepotan Gusti kok atus ngatun ya kula terus dak wae pripun ai syiddat utus kerepotan dadi nak eling Nabi Ayyub ngono. Semua yang kita rasakan ini, cobaan apapun, masih kecil. Wa anta halute panjenengan, iku arhamur rahimin, zat sing paling paring rahmat. Pas saja benar, tapi anaknya akhir di urip pake Gusti Allah melih. Badane Nabi Ayub ndedonga nyuwun karo Gusti Allah. Pas saja benar mongkon nyembadani sapa ingsun lahu maring Ayub, nida ahu ing penyuwunane Ayub. Pakasyafna mongko ngilangi sapa ingsun ma ing kerepotan bihi ing dalam dirinya Ayub mindurin sang kerepotan wa ataina lan wis paring sapa ingsun kuwi ing Ayub ahlahu ing keluargane Ayub dadi putra-putrane diurupke meneh auladahu ya putra-putrane Ayub az-zukuri az-zukura kang lanang-lanang wa al-inasa lan wedok-wedok bi'an uhyu gambare yang tadi urip pake meneh ngono sapa aulad zukur lan inas lahu kanggo Ayub wa kullu mutai masing-masing minasin baini sing dua jenis laki-laki dan perempuan kira putrane ana sing arani telu-telu telu lanang telu wedok ana sing arani pitu lanang pitu wedok ausab untuk pitu wa mislahum ma'ahum lan sepadane ahlahu ma'ahum sertane ahlahu piye kok maksudnya ditambahi piye ya ditambahi sepadane mau min zaujatihi sang bojone sing asale ya karena ngurusi taunan kaya ngono bojone sing lara mau lebih kering kering terong apa jadi wazidalan ditambah ke apa fisya babiha garwane terus jadi malah tambah nom tambah ayu lah
Tapi keadaan jatuh pikirnya piye pengobatannya. Wakana lan ono iku lahu kutwi Ayub opo andar panggonan wadah lah, wadah penyimpanan lil kumhi kanggo gandum. Wa andar lan satu tempat di syairi kanggo syair. Syairiku koyok gandum atau kini mungkin kayak jagung centel. Bapak asa mongko nuli ngutus sapa Allah sahabat ini ing dua mendung aprokot kang ngesoi apa ihdahuma salah sisi ini sahabaten ala andaril kumhi ing atase wadah gandume disoi azhaba ing mas. Jadi kaya meneh ora wa aprokot lan ngesoi ngonopo al-ukhra mendung sing lainnya ala andari syair ing atase wadah syair mau al-wariqa ing duit perak hatta fago sing kebluber menopo al-wariq rahmatan krono tawelasan maf'ulun tahu ayuhat kesetelah fal-rahmah iku dadi maf'ulah atau maf'uli ajli min indina sanging sanding ingsun kang sanding ingsun sifat jadi sifat wa zikra lan kanggo pepenget lil abidin kanggo wong sing padha bekti ning Gusti Allah lias biru supaya padha sabar sapa al abidin payusabu moko bakal diganjar ngono sapa al abidin Bismillahirrahmanirrahim. Mula iki dengan ceritane Nabi Ayub niku untuk orang tetap optimis meskipun untuk ujian gedine kaya ngapa. Wong kadang-kadang ujian kuwi wonten hadis iza ahabballahu abdan ibtala nalikane seseorang nalikane Allah itu mencintai seseorang hambanya kadang dadak diuji ya. Nabi Ayub nanti kaya ngomong ujian Nabi Ayub itu setan-setan nanti do mangkel do cemburu Nabi Ayub ning bumi kegiatan malaikat ning gone langit do wiridan malaikat iku iso diketahui dening Nabi Ayub. Nabi Ayub iso ngikuti wiridane malaikat. Mula taate ning Gusti Allah pol-polan banjur setan rumangsa kuwi aja-aja taate krana weruh kuwi mau. Dicoba terus paring sugih. Nah, sugih dihilangi piye? Nah, anake dihilangi piye? Nah, sehate dihilangi piye? Tapi ternyata Nabi Ayub tetap kokoh dalam keimanannya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Ismaila wa Idrisa wa dzal kifl. Aywal kurlan ilingo sira Muhammad. Ismaila ing Nabi Ismail. Wa Idrisa lan Nabi Idris. Wa Dzulkifl nan Nabi Dzulkifl. Kullun utawi Dzulkifl niku jarine putrane Nabi Ayub niku. Namanya asline Bishrun. Bishr terus mendapatkan lakoban Dzulkifl. Bismillahirrahmanirrahim.
Zulkifl niku kenapa dilakopi Zulkifl? Zulkifl, Zulkifl atau Zulkifl nak nasab. Sebab beliau itu nanggung waktune kanggo ibadah tok kaya-kaya. Nak dalu kanggo apa jenenge? Tahajud kanggo yaumul lail, nak rino kanggo poso terus. Nabi Zulkifl ku poso terus. Mula dapat lakoban Zulkifl. Namanya asli Bishr bin Ayyub, putranya Nabi Ayyub. Nah, Ismail kita tahu itu adalah putranya Nabi Ibrahim, ibunya Siti Hajar, Hajar ya. Kemudian kalau tentang Nabi Idris gimana? Nabi Idris itu isih generasi awal manusia. Dia adalah eyangnya Nabi Nuh. Eyangnya Nabi Nuh. Umurnya 450 tahun. Ngantek umurnya ngantos 450 tahun. Antara beliau, setelah beliau wafat, Nabi Nuh muncul, itu kurang lebih jaraknya 1000 tahun. 1000 tahun antara Nabi Nuh kali Nabi Idris. Jadi lebih tua Nabi Idris. Nabi Idris umbai Nabi Nuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kulun utai masing-masing, baik Ismail, Idris, Zulkifl, iku minas sobirin, termasuk nabi-nabi sing sabar banget ala ta'atillah ing atase ta'at ning Gusti Allah. Wa amma asihi lan menjauhi, ane menjauhi mujahada, menjauhi maksiat-maksiat ning Allah. Wa adkhalna lan wis klebokake sapa ingsun Allah hum ing Ismail, Idris lan Zulkifl fi rahmatina ing dalam rahmat ingsun minan nubuwati dengan diangkat sifat kenabian, diparingi sifat kenabian. Innahum satune Ismail, Idris lan Zulkifl iku minas sholihin, termasuk wong-wong sing saleh. Laha kanggo nubuah mau. Jadi wasumia lan diarani ngono sapa Bishr, namanya Bishr Zulkifli ing Zulkifl li annahu krana satune Bishr Bishrun iku takaffala nanggung jawabi sapa Zulkifl bisyami jami'i nahari lan mosoni sekabiane rinone Zulkifl wa qiyami jami'i lailihi lan jungkung ibadah sekabiane dalune Zulkifl. Wa ayyak dia lan yento mutus sapa Zulkifl bainan nasi ing dalem antarané manungsa wala yaghdhabu lan ora duka ngono sapa Zulkifl wala yaghdhabu lan ora duka sapa Zulkifl. Lah dadi pertanyaan. Lah dalune kanggo qiyamul lail. Siange kanggo poso. Lah beliau sarene kapan? Sarene namung qailulah. Qailulah itu biasane dilakukan hanya satu jam mbok pira ngono kuwi menjelang zuhur. Menjelang zuhur. Saiki ora iso sekolah ya. Kantor metu. Jadi menjelang zuhur. Tapi kemudian dilebarkan pada zuhur turu ya isa lebu qailulah. Nek asline kuwi sadurunge zuhur terus katakan zuhur jam 12 ya. Ya setengah dua, setengah apa? Setengah 11 sampai setengah 12 gitu. Sare. Mengku tok sarene.
Jadi sehari ini disenesungi namung sak jam. Nak sampean sehari ini pirang jam? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, ngoten niku ditepati kalau Nabi seperti ini Dzulkifl mu. Papa, mongkon nuhoni sapa Dzulkifl bidzalika kelawan mengkono lah. Siami jaminah hari sak terusé. Wakilan dia wakilam yaku nuraono sapa Dzulkifl iku nabian nabi ada mengatakan beliau hanya wali saja. Tapi sing sahih beliau pendapat yang dikuatkan oleh banyak ulama beliau nabi. Dzulkifl. Jadi diganggu pernah diganggu karo setan. Wayahe sare diganggu. Jadi mertamu moro ning Dzulkifl lapor apa padahal bohong. Sampai 3 kali. Ternyata Dzulkifl tidak marah. Padahal tidurnya hanya 1 jam, 1 jam itu diganggu pula. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhannuni izzahaba mughadiban fadhanna an allan naqdira alaih. Aywalkur lan ilinga sira Muhammad zannuni ing pemilik iwak nun, yang maksudnya pemilik iwak nun ini bukan memiliki betul, ini dalam arti pernah di apa diuntal iwak nun. Ai sahibal huti tegese pemilik iwak gede. Wa huwa utawi zannun iku Yunus bin Matta. Yunus bin Matta. Matta ta'e tasdir. Wa yubdalu lan dikai badal minhu saing zannun apa izhaba. Yo nalikane tindakan sapa zannun ghadiban hale nesu liqaumihi maring kaum zannun ai ghadbana tegese nesu alaihim ngatasé kaumihi mimma saking perlakuan osa berbuat kasar sapa kaumihi kosa oh ora iki mimma saking barang kosa wis meranguli ngono wae meranguli sapa Yunus mau atau Dzannun mak minhum saking ya tindakan keras dari kaumihi. Lha krana kakuati sebetulnya ngeten nggih. Nabi Yunus iku sajane ya secara syariah ora salah. Di kabilahnya dia dakwah wangele pol. Wongi malah nentang kabeh, memusuhi kabeh. Kondisi kayak gitu, beliau berpikir barangkali saya perlu cari tempat dakwah lain lagi yang barangkali saya mudah diterima dakwah saya. Nah, tujuan apa kan? Sayangi mawon orang matur Gusti Allah kurang husnul adabe. Barang apik kudu ana husnul adabe, matur Gusti menawi kula dakwah teng kabilah sanes pripun. Itu tidak dikerjakan oleh Nabi Yunus. Walam yu'zan lan ora diizini sapa lahu Nabi Yunus bidzalika ing dalem mengkono lah zahabamu. Tuh tinggal plencing arep apa jenenge dakwah ning tempat lain. Tujuan apa secara syariah ya rasa salah ming husnul adabe kirang nabi hari itu matur pohonna mongko nyongko nyongko sepul Nabi Yunus alan naqdira ingin tak orang mutus sapa ingsun alai ngata Yunus husnudzon Gusti Allah aku tujuanku apik mosok mosok duka
Ainak di, ainak dia tu keseora, orang pesemutus sepingsun aling atas Yunus. Bima kelawan barang putusan koldoina kang pesemutus sepingsun engma min habsihi sanging ditahane Nabi Yunus bibat nil khuti ing dalam jerune iwa. Lah ya nak ditahan nenggone apa tahanan sing biasa ringan isian tahanan kok ning jero wetenge iwak bayangno petenge ra ndedet nang kono di samping peteng ndedet tentu pernapasannya akan sangat sesak karena oksigen sangat sedikit di dalam rongganya kan ciut kalau oksigennya diambil terus kan habis nanti. Ainu dayiku tegesing gawe rupek sapa ingsun alih ing atase Yunus bizalika kelawan kena batnil khutmau. Habsihi fi batnil khut. Panada mengko dudungo undang-undang sapa Nabi Yunus zulumati yang dalam piro-piro kepetengan. Lah kok piro-piro kepetengan piye? Zulumati lay tengah dalu. Dalu di apa? Tidak ada lampu. Gelap gulita. Wa zulmatil bahri. Kegelapan samudra di samudra. Wa zulmati batnil huti lan petenge wetenge. Iwak laut gede mau di tengah kegelapan yang sangat pekat tiga kegelapan tadi beliau berdoa Allah ilaha illa anta aibi Allah ilaha illa anta kan saat ini kelakuan ikulah ilaha orang pengiran sehat disembah iku mawujud illa anta kecuali ya panjenengan subhanaka lawan maha suci panjenengan ini sak temingsun iku kuntu ana sepingsun iku minadzalimin termasuk wong sing padha zalim. Nabi Yunus menyadari waduh aku iki kok gak matur Allah dhisik ta ya wong gak wakira itu tugas saking Allah mengambil kebijaksanaan untuk pindah ke objek yang lain. Mesti ini kudu ini matur kula zalim Gusti. Jadi wong sing apik kuwi salah sithik rumangsa salah gede. Wong weli kuwi salah gede ora rumangsa salah. Lah wong apik kuwi salah sithik rumangsa salah gede. Hamba pilihan. Ini salah sithik ora matur tok kowe kok. Merasa dirinya orang zalim. Ya Allah. Hebatnya Nabi Yunus ini. Wong nak tawanduk ning ngersane Allah, ya dongane insyaallah mandi kaya dongane Nabi Yunus. Pizahabi dalam kisahku lo Gusti. Mimbaini qaumi di antara kaumku lo bila iznin kelantan po izin. Gusti, kula sadar kula salah Gusti. Kula zalim Gusti. Engkau maha suci, tidak ada Tuhan selain panjenengan. Kitas behe Yunus, Nabi Yunus bin Matta ini biasanya do di nggo karo para ulama-ulama karena tasbih ini mandi cespeng Allah langsung gagenan badane beliau diparingi wahyu wan maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Ya apa ya kita percaya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin sing akeh kan wong kan salah gede ora rumangsa utawa salah gede rumangsa cilik. Iki
tawadu'e Nabi Yunus salah cilik ning rumangsa kaya salah gede. Allah seneng karo hamba sing tawadu'. Masih eling hadis sinten Nabi, man tawadu'a rafa'ahu Allah. Sapa gelem tawadu' akan diangkat derajate dening Gusti Allah. Nah niki ya Allah mandi cestung tenang dungane tasbih sinten Nabi Yunus. Mula kata hisip-hisipe para ulama-ulama itu tengah-tengahnya dicampuri kali tasbih Nabi Yunus. Fasajabna mongko nyembadani sapa ingsun Allah lahu maring Yunus. Ya Allah. Wa najaina lan nyelametake sapa ingsun disembadani, dislametke hu sapa ingsun hu ing Yunus minal ghammi sing keprihatinane. Bitil kal kalimat sebab lantaran mengkonolah kalimat mau. Wa kadzalika lan halikaya dinimu najainamu aika mana najaina halikaya oleh wis nyelametake sapa ingsun hu Yunus nunji bakal nyelametake sapa ingsun al mukminin wong sing beriman mingkar bihim atau mingkuro bihim sing kerepotan-kerepotane al mukminin idza staghasu nalikane padha njaluk pitulungan ngono sapa al mukminin bina kelawan ingsun Allah ta'ina halik padha donga wong mukmin nak kesusahan ya karo donga. Gusti Allah iku seneng nek ana wong gelem donga iku. Wong sing gelem donga maknane ngakoni nek dek niku hambane Allah. Wong donga iku berarti ngakoni nek Gusti Allah iku pangerane. Ngoten nggih. Dadi Gusti Allah seneng. Wong kuwi gelem ngakoni aku pangeran. Pangerane. Mulane Imam Nawawi gamal syairan wallahu yaghdabu in tarak tasu'alahu. Allah itu marah nak kamu ora gelem donga blas kemaki kaya ora butuh Gusti Allah. Allah marah wa bunayyu adama hina yus alu yaghdabu nak menungso mbok jaluki terus bosen sosok disentak nyuwun karo Gusti Allah terus. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Zakaria ay wazkur lan ilingo sapa sira Muhammad Zakaria ing Nabi Zakaria wa yubdalu lan digawe badal minhu sang Zakaria apa irnada iya nalikane undang-undang utawa ndonga sapa Zakaria Rabbahu ing pangerane Zakaria. Ndonga kok ditembungke undang-undang lho artine ndongane tenanan ngoten nggih. Nek eling ngono iki aku duwe budhe busah punya yang asli jarasan. Ndonga kok penting mesti karo nangis. Tetep nangis. Hebat. Jadi ora main-main ndongane. Bikaulihi kelan pengendikane Zakaria Rabbila tazarni farda wa anta khairul warisin. Rabbi ayya Rabbi wahai Tuhanku la tazar ampun ngejarake panjenengan ing ingsun fardan hale ijen bila waladin kelan tanpa anak yari sukang bisa marisi ngono sapa walad ningsun mewarisi kenabian. Lah mengke kenabiane rak cuntel nak kula pun meninggal dunia. Lah tiyang sanes mboten didikan sing apik rak nabi dididik oleh nabi kan ngono. Kang marisi ngono sapa walad ningsun. Wa anta halaita panjenengan
iku khairul warisin, sebaik-baik orang yang mewaris. Maksudnya ail baqi, panjenengan niku zat sing abadi ba'da fana'i khalqika, ingkang sausé rusake semua makhluk panjenengan. Pastajabna mongko ngijabahi sapa ingsun lahu maring Zakaria. Nida'ahu ing permohonane, ing pengundange utawa dongane Zakaria. Maksude latarne farta nggih kula diparingi putra sing kula didik mengke ben iso dadi nabi nerusno perjuangan kula. Wa wahabna lan paring wis paring sapa ingsun Allah lahu kanggo Zakaria Yahya ing putra jenenge Yahya. Waladan juga ing anak. Wa aslahna lan wis gawe bagus sapa ingsun lahu kanggo Zakaria zaujahu ing bojo wadone Zakaria. Fa'atat mengkon nekake ngono sapa zaujahu mau bil walati kelawan anak ba'da ukmiha sause apa wong ora iso manake apa jenenge mandule umur 28 duwe anak. Nah Allah ngersake pira wene innahum sak temene wong-wong sing kesebut mau aiman dzukira tegese nabi-nabi sing wis disebut apa sapa man minal anbiya'i saking para nabi iku kanu ana-ana sapa mereka iku yusari ana cepet-cepetan sapa mereka al anbiya mau ayubadiruna tegese agi-agi cepet-cepet sapa al anbiya fil khairati dalam tindakan baik. Nah ana barang apik ora apa ditunda-tunda yang bisa dikerjakan sekarang. Aitaat wa yad'una lan padha nyuwun ngono sapa al anbiya mau na ing ingsun raghoban krana kepengin fi rahmatina ing dalem apa jenenge krana seneng utawa kepengin fi rahmatina ing dalem memperoleh rahmat ingsun wa rahaba lan krana wedi min azabina sing siksaan ingsun. Wakanu lan ono sapa al-anbiya lana maring ingsun iku khasyain padha khusyuk. Khusyuk iki piye mutawadhi'in padha andhap asor fi ibadati dalam ibadahe mereka al-anbiya. Wong apik iku ngono nglakoni amal lagi ning rumangsa durung cukup. Ngoten nggih. Ana wong elik iku. Ora elik banget tapi yo nglakoni ibadah sithik tapi rumah sana wis hebat. Tak sing banget eleke ya ora gelem lakoni ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Nak pengen top yo dadi isih kurang terus isih rumangsa kurang sempurna ibadah. Wallati ahsanat farujaha ay wadhkur tegese ilinga Muhammad Maryama ing ibu Maryam garwane Nabi Isa allati ahsanat kang wis ngrekso sapa allati farja ing perjine Maryam. Jadi tidak benar tudingan sebagian orang Yahudi bahwa Maryam itu telah berzina dengan teman kerjanya di masjid sana, di Masjidil Aqsa sana. Sehingga menurut sebagian orang Yahudi bahwa Isa itu anak haram. Tapi Al-Quran mengatakan tidak, Maryam adalah wanita yang menjaga perzinanya, tidak sampai berzina. Kemudian Isa adalah anaknya tanpa bapak sebagai sebuah mukjizat. Sebagaimana mukjizah karena Allah mampu untuk melakukan itu, sebagaimana Allah mampu bikin Adam tanpa bapak tanpa ibu. Wong bikin Adam tanpa bapak ibu aja bisa, masa mau bikin tanpa bapak enggak bisa.
sebagai pengecualian dari hukum yang sunatullah itu ya, seorang jaban bayi itu, janin itu ya terbentuk dari kerjasama dari spermanya bapak dan sel telurnya ibu. Tapi ini sebagai pengecualian. Ay hafidat tegese ngreksa ngono sapa Maryam hu ing farjaha min ayunala sang yen to dikenai zina napa farjaha panafakhna mongko nyebul sapa ingsun Allah fiha ing dalem Maryam mir ruhina saking Jibril. Ay Jibril dadi Jibril ditugasi Bril mosok Bril ya gak Jawa ngundang Jibril Bril. Hai Jibril, berangkat kau sebul di sakunya, saku rok panjangnya siapa Maryam, biar dia hamil Nabi Isa itu. Hai sunafakho edelm sekirane wis nyebul sebul Jibril bijai bidir aiha endel sakune sae rok panjange sinten niku Maryam fahamalat mongko hamil sapa Maryam bi Isa kelan Nabi Isa wa ja'alna lan wis dadiake sapa insun Allah ing Maryam wa ibnaha lan anak lanange Maryam iku Nabi Isa detek tak dadeke ayatan ingkang sebagai bukti lil alamin kanggo alam kabeh yaiku ayil insi menungso wal jinni wal malaika hai suwaladat endam sekirane iso nglairake sapa Maryam hu ing Isa min ghairi fakhlin tanpa ana pelanangan tanpa ana bapake inna hadhihi satemene ikilah agama Islam. Ai millatal islami tegese agama Islam iku ummatukum agamamu ai dinukum ayuhal mukhatabun he wong-wong sing dingendikan iki ayajibu tegese wajib apa antakunu yen to ana sapa kalian semua iku alaiha ing atase halihi ummatan hale umat hale agama wahidatan kang siji harun lazimatun ayya tegese utahe umat wahidah iku dadi hal sing netep wa ana hale ta ingsun iku rabbukum pangeran kalian fa'budu mongko padha nyembah sira kabeh hu ing rabbukum ay wahidu tegese padha nyuwejekke sapa sira ni ingsun wa taqattu amrahum bainahum wa taqattu lan padha berbeda-beda sapa ba'dul mukhatabin amrahum ing perkarane ba'dul mukhatabin bainahum ing dalem antaran mereka al mukhatabin ay tafarraqu tegese padha beda-beda ngono sapa al mukhatabin amradinihim ing urusan agamane al mukhatabin mutakhalifina hale podo suloyo fihi indam amradinihin wahum hale utawi palmu khotobun mo iku towa iful yahud kelompok-kelompok wong Yahudi dan nasara lan kelompok-kelompok nasari kala ngendikan sapa Allah Ta'ala kullun utai masing-masing semua manusia itu ilaina maring ingsun Allah iku roji'un bakal bali jaina enaan fanu jazi mongko bakal bales sapa ingsun ku ing kulun fi amalihi kelan amali kulun faman kota isabane wong iku ya amal lamun ngamal sapa man minas sholihati sing amal-amal saleh wa huwa halita iman iku mukminun wong sing beriman fala kufrona mongko ora ana pengingkaran iku maujud ai juhuda lisaihi maring usahane man mau wa innalan satmene ingsun Allah lahu maring maniku katibun
bakal nyateti amale. Orang-orang diingkari, jadi amale sing api-api tetep akan mereka peroleh pahalanya. Bi anak muro, ora kok Allah sing nyateti dhewe ora. Bi anak muro gambare itu perintah sapa ingsun Allah al-hafadzata ing malaikat-malaikat sing tukang jaga bikat bihi kelawan nulisi sa'yihi panu jazi mako bakal bales sapa ingsun Allah hi ing man alaihi ngatasi sa'yihi. Wa haramun lan iku haram ala qaryatin ing ngatasi sujining desa ahlakna kang wis menghancurkan sapa ingsun ha ing qarya urida dikarepake apa ahluha penduduke qarya annahum utai sak temene qarya mau to ahluha mau iku layar jaun la zaidatul lahir dianggap zaidah yarjiun iku annahum yarjiun kok iso di zaidah ke nopo niku. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, krana artine ngoten. Ai muntani on tegesiku muntani on tegesiku kecegah apa rujuhum baline ahlu qaryah mau ilat dunia maring dunia. Mereka itu sing wis kadung dipasti dening Gusti Allah mlebun neraka mati dalam keadaan su'ul khatimah ngene ulam gali wis ra iso bali ning dunia. Dadi mamane apa usul mamane kok dibalekke seminggu mawon ning dunia kula badhe ngamalki ibadah wis gak iso. Hatta idza futihat ghayatun ay huyata kelafal hatta iku ghayatun kanggo ati ghayah sehingga limtina ay rujuahi krana tercegahi baline ning dunya mereka mau ahlu qarya hatta idza futihat sehingga narikane wis dibuka ditakhfifi halinga utakhfif wa tasdidi tasdid ana sing futihat ana sing futihat apa yak juju wa makjud nggih ana sebuah komunitas namanya yakjud karo makjud nah Imam Asim macane nganggo hamzah di diwaca yakjud makjud tapi kalau qurra yang lain bacanya tanpa hamzah yakjud makjud bil hamzi hal yang nganggo hamzah yakjud makjud komunitas yakjud makjud kuwi komunitas iku senenge ngerampok perang wis ora ana aturan kehidupane batar kihilan ninggal hamz itu mayoritas ismani ajamian aihuma tegese yakjud lan makjud iku nama ajam tidak ada di bahasa Arab li kabilate ini kanggo dua kabilah wa yuqaddaru lan wis dikira-kirake qablahu ing dalem sadurunge yakjud makjud apa mudhofun mudhof ai sadda sadduhuma dadi mereka itu dibentengi nggih yakjud makjud dibentengi nganggo benteng cor besi ben ora iso ucul ngoten sebab yakjud makjud iku satu kobil, dua kobilah ya cuma aja kobilah sing gawe kerusakan terus lah itu ketika mendekat kiamat ya cuma aja itu dikeluarkan nanti jebol bentengnya wadzalika utai mengkonolah futihat mau iku kurbal kiamati ono nalika nyedai kiamat wahum mereka hale utai yakjud makjud nanti mingkul lihadabin sanging setiap tanah tinggi murtafi'in dikasih tanah sing dur minal ardi iku yang silun
podo medun dengan cepat, gerakannya cepat ya, jut majut dan ganas. Ayus reong. Waqta roba lan wis cedak apa al wa'du al haqu, janji sing hak yaiku yaumul qiyamah. Fa idza mabana likana iktarba hiya utawi kisah iku syakhisatun, dadi apa jenenge matane wong-wong kafir iki do apa wong sing kaget banget iki piye iki matane belalaan ngono ya apa piye apa absarul ladina matane wong wis padha kufur bidzalikal yaumi ing dalam kena dina kaget lu jebul tenan to ana dina kiamat li syiddatihi kron banget dzalikal yaum ya quluna hale padha celatu padha ngomong ngono sapa aladina kafaru ya wailana eling-eling ditambih he cilaka ingsun cilaka kami ini ai halakana qad kunna temen wis ana sapa kami fi dunya ing dunya iku fi ghaflatin ing dalam kelengahan min hadzal yaumi sange min hadza ai min hadzal yaumi sange ikilah dino kiamat kita lengah bal kunna bali ana sapa kami ku zalimin wong sing mendzalimi ampusana ing diri-diri kami fitakdzibina kelawan oleh membohongkan kita ar-rusula ing pira-pira utusan innakum saat temene kalian ya ahli Makkah wa malan barang ta'buduna kang padha nyembah sapa sira kabeh ing ma min dunillah sayang selain Allah ayo ghaihi tegesi selain Allah minal awsani sayang pira-pira pecah iku hasabu jahannam jadi urup-urupe jahannam ayo wakuduha tegesi urup-urupe jahannam antum utai kalian laha maring jahannam iku waridun bakal mlebu kabeh edakhilun padha mlebu biaya jahannam jadi tercara cemu bisa jadi urup-urupe. Lah niki tentu ada pengecualian. Kabeh pangeran sing disembah selain Allah dadi urup-urupe jahanam. Tapi tentu tidak yang ini. Yaitu tidak tiga hal. Satu, sing disembah selain Allah Nabi Isa misalnya. Nabi Uzair misalnya. Para malaikat. Ono wong sing nyembah malaikat. Lah iku mulane aja tok kaget to. Wong iku ning donya iku nyuwun ning Gusti Allah. Itu yang paling bener. Paling tinggi tingkatannya. Ada yang Banu Muleh zaman dhisik. Ada yang mengatakan mereka itu asalnya sempalan dari Yahudi, ada yang mengatakan sempalan dari Nasrani. Banu Muleh itu menyembah malaikat. Termasuk penyembah malaikat itu penyembah makhluk-makhluk yang ada di bintang-bintang itu, yang ada di planet-planet lain. Kemudian kadang-kadang itu disebut dengan al-khodamatul ulya, khodamah ulya. Dukun-dukun yang menggunakan khodamah ulya itu kelasnya lebih tinggi daripada dukun-dukun yang menyembah pada jin. Itu khodamah sufla. Jadi dukun itu ada betul. Kalau siapa pesulap merah itu mengatakan tidak ada, yo salah. Ono menggunakan
bantuan jin itu ada. Itu yang disebut dengan khodamah sufla. Ada yang menggunakan khodamah ulia. Nah, yang pakai khodamah ulia itu lebih kuat. Biasanya khodamah sufla kalah. Dukun yang penyembah malaikat yang ada katanya ada di planet-planet itu, ada yang mengatakan tuh kelasnya lebih tinggi daripada dukun-dukun yang menggunakan cincin. Nah, kalau mereka sudah sampai tingkat begitu, apakah menggunakan khodamah sufla maupun khodamah ulia, untuk bisa mengalahkan hanya satu, tauhidullah. Kalau orang tidak tauhidnya enggak mateng, ya kalah. Tauhidnya harus mateng. Ya, harus ada upaya untuk tauhid itu benar-benar mateng di hati ini. Ya, katakanlah al-mu'minuna shodiqun, para awliya Allah, karena zaman Nabi mursalin sudah lewat, para wali-wali Allah itu yang bisa ngatani, bisa katakanlah mengalahkan dukun yang menyembah malaikat maupun dukun yang menyembah jin. Karena sebenarnya itu salah semua, harusnya menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu dulu ada namanya Banu Muleh, itu penyembah malaikat. Mulane hati-hati, hati-hati dalam belajar ilmu hikmah, terkadang ada campuran. Terkadang ada campuran permohonan pada Raja Jin misalnya. Kemudian ada permohonan kepada malaikat misalnya. Itu salah semua. Itu harus dihindari oleh santri. Tapi mengedap-ngedapi, ngedap-ngedapi ilmu yang diperoleh dari itu. Memang kita tidak boleh terpengaruh. Tetap hanya qul huwallahu ahad. Sudah, pastikan itu. Kalau bisa mantep tenan, shodiqul iman, imannya benar-benar tidak bohong, ya yang abadatul malaikah maupun abadatul jin akan tunduk. Sepanjang kamu seperti itu, nak kamu rasa dikul iman yo angel. Mulane hebatnya kita harus bersyukur Jawa se-Indonesia, suku apapun, kabilah apapun, penyembah apapun sebelumnya bisa tunduk masuk Islam di era para wali-wali Songo itu. Sekarang ini permasalahannya wong itu sembrawude. Jadi meng iso nahu soro putawi iku sumoso petingan. Lah terus imanmu piye? Iso ora kanggo nundukke abadatul malaikah lan abadatul jin? Nak ora iso, yo kamu sak janjane durung apa-apa. Kudune ngaji meneh karo para aulia mau kelas SD meneh kamu itu. Kita ini baru kelas SD di hadapan Raden Rahmatullah misalnya, yang di sana Sunan Kudus, Sunan Kalijaga. Kita ini masih celundu TK. Mengiso dongeng tok nahu soro balago iso dongeng, tapi rasa popo. Ya mau, kita hanya terperangah. Kaya seng, kaya song ini, kaya song ini, kaya song ini. Lah kamu lah apa? Kamu bisa mengutawi iku. Walah, ngono kok dibangga. Itu terlampau kulit, saudara-saudaraku. Kalau kita hanya begitu, kipin nantek seruan yuk, ya jadikan Islam itu ajaran yang melekat di zahir batin kita, ya di pikiran kita, ya di perasaan kita.
di hati kita, seolah-olah darah yang mengalir di tubuh kita itu bersama la ilaha illallah. Nah ini saya sampai naik dewi, sampai naik dewi, orang di popo kosong, bisa kosong. Mulai dogumunan, nari kono sing liyane, song ini dogumun. Bismillahirrahmanirrahim. Nah jadi mau, nak malaikat di orang jadi senajan disembah, karobane mulai, di orang ora dadi apa urup-urupane neraka. Nabi Uzair ya ora dadi urup-urupane neraka. Nabi Isa ya ora dadi urup-urupane neraka. Mulane wonten kaenan niku. Rikul qaidatin mustasnayat. Setiap kaidah itu biasanya ada pengecualian-pengecualian. Ini pengecualian ini ada. Jadi innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannam. Itu selain malaikat, selain apa, Nabi Isa dan selain Nabi Musa. Rojo bingungan. Bismillahirrahmanirrahim. Lohkana ha'ula nggih. Antum laha waridun dakhilun. Antum teh kalian laha maring jahannam. Iku waridun bakal tumbuh buka beh dakhilun nabiha antum jahannam. Lohkana ha'ula lamun ono sopoh ha'ula mereka itu ail ausan reco-reco iku alihatan jadi pangeran kama za'antum halikoya oleh nyongko sopoh sirakabe ya mawaraduha mongkore kodum lebu sopoh ha'ula ha'in jahannam takhalu keseorang lebu mono sopoh ha'ula ha'in jahannam. Nah kalau mereka pangeran ya mungkin lebu jahannam. Wa kullun fiha khalidun. Wa kullun utai masing-masing dari penyembah arca maupun arcane minal abidin sang wong sing padha nyembah wal ma'budin lan reca-reca sing sembah fiha ing jahanam iku khalidun padha abadi kabeh.